Thank you.
Yeah.
syirat, kurap syirat syirat, saking kersaning so. Oh.
Atma jahat madani sang Pandu Dewa Nata Dok Rikala Semono Jajolo sang Prabu Dharma Kesumo Nyoto Yakti Manungsa Panjalma Pandalmani sang Hyang Dharma Joko Ladeni wonten ngandhapi sang Prabu Puntadewa menika tilas prajurit saking ing kasatriyan Madukara Dok Rikala Semono binaringan asma Raden Permadyo ya Raden Taranggono ya Harjuna ya Kepiting Lurik ya Sang Prabu Karipi Raden wonten inggih Sang Raden Harya Janaka menika penenggoe para kadang Pandhawa taun nate dados jeksa wonten ing Lumajang Tengah satriya wonten ing Jodipati ya Tunggul Parnang ya Gending Pitu binaringan asma Raden Bukus ya Raden Harya Werkudara ya Sena ya Raden Bima ya Bayu Tanoyo Raden wonten ngandhapi sang Raden Harya Werkudara menika ragile para kadang Pandhawa ingkang pinaringan asma Raden Pinteng lawan Pangsen ya Nakula lawan Sedewa satriya ingkang kembar rupa kembar swara kembar busana ing ngriku piyambakan kajak dening para kadang kadang nira menika wonten ing ngarsane Gusti ingkang Akarya Jagat gayuh wontenane kasuwargan jati para kadang Pandhawa katiti saking ing katabian para Pandhawa ngantos ketingal dintrim penggali Jangan terlalu
Harso monggen ngayo